Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Halo. Iki wis siap pengajian apa urung tapi kok kaya ijik gembrambyang ngoten nggih. Pun pikantuk snack dereng. Nek kula dereng kok. Nggih, pun didahar. Sampun nggih. Pun siap pengajian. Sumuk napa semangat? Nggih sumuk nggih semangat. Tangannya diangkat semuanya. Yuk. Sing ora gelem ngangkat tangane kiting. Nggih, ora usah dhuwur-dhuwur kelekmu mampu. Sakmene kok ngene. Sakmene mawon. Ya kabeh diangkat, bapak-bapak ya diangkat. Wong lanang kok lemah. Semangat ngeten nggih Bu nggih. Niki kula pengen ngetes biaya mriki niki nek pengajian semangat napa mboten ngeten nggih. Diangkat ngeten mungkin nek muni kula muni mana semangatmu? Ini semangatku. Wong kene lemah-lemah. Nek kula muni mana semangatmu? Sing ramuni gondongan bek. Ayo sing galak kaya nek nang omah kae lho. Gayamu nek pengajian ini kaya kalem-kalem wae. Wajah dikalem-kalem kayak nganggo jiblab waduh. Nang omah galak iku gendruwo. Oke, siap tangannya diangkat. Siap, mana semangatmu? Ini semangatku. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana tertawamu? Ini ketawaku. Hahaha. Siap berarti semangat kabeh, nggih. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang wadon rata. Ngoten nggih. Engko kabeh gene itu pengajiane yaitu terus niki napa jenenge, Mbak? Heeh. Napa? Jenenge napa? Wis pokoke niki kula dereng apal. Aswanada ngoten nggih. Gen etuk kula nggih etuk, ngoten nggih ora kula terus sing muni. Mriki nggih gen muni. Nggih. Oke, siap. Nggih, kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata, kesting ringkes sing penting-penting. Pengajian niku nek kesuwen lupute ngantuk gringgingen tur sumuk. Ngoten ta nggih? Kula mengke sing ringkes-ringkes sing penting-penting ngoten. Yang pertama, ngambali lan ngawali Bapak Ibu monggo kita sedaya ingkang sami rawuh wonten ing siang sonten menika tansah ngaturaken ras puji dalasan syukur kita dhateng Gusti Allah. Siji, loro, telu, papat. Isine apa ki? Susu ki. Papat ciro lupat. Wah, iki nek entek nguyuh terus iki. Terima kasih. Jadi yang pertama Bapak Ibu ngambali lan ngawali monggo kita sedaya ingkang sami rawuh wonten siang sonten menika tansah ngaturaken ras puji dalasan syukur kita dhateng Gusti Allah. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Kita sedaya saged tindak pengajian dalam keadaan sehat wal afiat. Amin Allahumma amin. Nggih napa mboten?
Nek ditari awak sapa to sakmene iki awak sing ra kesel. Wong dina Minggu ki wayahe wong leren, wong istirahat malah kon pengah. Lak ngoten to nggih. Ngantuk ya jam yahwe niki wayahe istirahat, tapi ra masalah, kesel ra masalah, ngantuk ya wis kulino, turu ya wis bendina. Nggih napa mboten? Mula nek ana kesele, ana ngantuke sekali-kali diampet kala-kala dienggo pengah. Wong jenenge pengajian ki ora bendina kala lho nek nganti ana kok bendina pengajian ngeten iki gedhen ngeten iki bendina iso panitiane. Heeh. Mula kala ngaten nggih Bu nggih. Mula sapa sing ngantuk tak tonton sik. Sapa ning isor ruwet merem kae sapa kae? Gedang kluthuk dipangan ular. Sing mripate ngantuk kok lambene wonge rada lemu. Wonge awet mau kipas-kipas terus kok. Halo. Sarang-sarang nggih. Disolawati nggih. Ayo Mas, selawatan Mas. Engko nek aku muni aja dituthuk Mas, suaraku fales soalnya. Ayo Mas. Langsung dikoplokke wae Mas. Ayo. Iki nyambut gawe iki. Mungkin nek kula muni ampun dituthuk nggih Mas nggih. Dosa. Engko nek aku muni aja dituthuk, engko nek selawatan langsung dikoplokke wae. Kesuwen. Oh sik. Oke, siap nggih. Mungkin nek pas selawat tangane diangkat nggih. Iki nggo ngilangi ngantuk sik. Aku ngerti ana sing ngantuk. Wonge ning emper. Wonge lingge selonjor ae mau. Pas terak cagak, Halo. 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 Siire pripun? Gedang kluthuk dipangan. Mripate ngantuk. Sing banter wonge gen ngono. Oke, siap? Mungkin nek pas selawat tangane diangkat diubahke ngene, nggih. Sing ngantuk gen mak jenggirat. Sing duweni asam urat kolesterol insyaallah sok ben etuk syafa saka Kanjeng Nabi Muhammad. Amin Allahumma. Yes. 1 2 3. Gedang kluthuk dipangan. Mripate ngantuk, lambene angkat tangan selawat. Monggo Pak. Allahumma sholli wa sallim. Kowe wis entuk banyu bening dong Mas. Bon, ya wis sip. Niku aku nembungke kowe asline. Mbake pun entuk. Dereng pinggale iki. Banyu bening neng epek. Sing wajahe glowing kok tungkae. Salawat Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Iki ngopo? Wong mau lagu kok ya. Lho nek gor wedang putih ngene iki ngomah pirang-pirang. Mboten namung guyon mawon nggih Bapak Ibu nggih. Ngapuntene niki nggih gugah sing ngantuk supados pengajiane awak dhewe semangat walaupun dalam kondisi sumo. Ngoten nggih. Nyuwun ngapunten tandha syukuri awak dhewe marang Gusti Allah sing paling gampang lesane gelem muni alhamdulillahirabbil alamin. Kinten-kinten panjenengan sedaya muni alhamdulillahirabbil alamin menika saged napa mboten? Isah apa ora? Bisa apa tidak? Oke, kita buktikan. Sing rawuh niki kabeh muni alhamdulillahirabbil alamin sing banter, sing cetha, sing kompak.
Sing suarane banter yakin insyaallah rezekine nggih banter. Rezekine sumulur. Rezekine lumintu. Rezekine pun kathah. Tur ya barokah. Syukur nganti turah-turah. Saged kangge sangu tindak Mekah lan Madinah. Sing ra gelem muni gur kipas-kipas tok untune lara. Halo, 1 2 3. Alhamdulillahi Rabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Sing sapa wonge gelem syukur marang Gusti Allah yakin nikmate ditambah karo Gusti. Ning ana wong dikeki nikmat karo Gusti Allah kok ora gelem syukur malah maido. Inna adzabillah syadid. Ngertenono siksane Gusti Allah banget rasane. Mula tak suwun kanthi banget sedaya warga mriki, mbuh sepira kuwi peparinge Gusti Allah, mbuh piye wujude, nek nuku nikmat karo Gusti Allah disyukuri, aja mbok paidoni. Dong ora. Terkhusus untuk ibu-ibu. Halo ibu. Halo wong wedok-wedok. Dirungokke iki penting. Khusus wong wedok-wedok. Nggih, nek sing lanang-lanang ora, soalnya sing lanange boloku kabeh. Ngapa? Aku bolone wong lanang kok ngapa kowe? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Aduh, lanangane lemah kabeh kene. Aduh, bro. Pripun? Oh, nggih lah ya Mursyid ndi pengajian kok isine wedokan tok. Nek tuwek-tuwek ngene. Halo. Halo Ibu. Kula teng pundi-pundi matur, nek kepengin uripmu ayem tentrem, siji syukur, loro aja sok maido marang peparinge Gusti. Apapun bentuknya dan berapapun jumlahnya itu peparinge Gusti. Mula lisanmu aja sok kulino muni kok mung kaya ngene, kok mung sak. Ini yang jadi masalah. Dikai pira wae munine kok mung sak mene. Dikai apa wae munine kok mung kaya wong wedok-wedok. Ya apa ora? Ana wong lanang direwangi nyambut, montang, mobat, esok, awan, nibo, babak, maju, ngiwa, munggah, ngalor, ngetan, melebu. Wis metu kok. Ngapunten teng pundi-pundi kula matur ini khusus bagi kaum wanita. Dengarkan. Dengarkan. Rungokkan. Ya wis. Wong lanang direwangi kaya ngono mau demi siapa sih? Demi mencukupi kebutuhan istri dan anak-anaknya. Ana mangsa kalane bojomu ki Lah, oh Mas, fotone Mas. Dipoto Mas, aku pas ngene Mas. Kowe dosa kowe. Halo. Aku lagi semangat. Ana apa mau? Ana mangsa kalane bojomu ki nyambut gawe ning penggaweane sok ana mangsa kalane dipaido karo juragane. Betul? Betul nggih Pak nggih? Dengarkan. Kowe gen dodong. Nyambut gawe ki ya. Rekoso. Aku nek ngomong dulatke terus kuwi sesuk lali. Ana sing nglatke tuwek-tuwek ngene iki. Lah nggih, ana mangsa kalane bojomu nyambut gawe ning penggaweane dipaido karo juragane. Dielek-elek gaweane, ora ditampa gawe. Sakit hati kami. Loro. Iki do ngrungokke apa ora cekik? Jenengan mang mendel Pak, kula mawon sing ngomong, nggih. Sakit hati kami, tapi demi untuk mencukupi kebutuhan istri dan anak-anaknya. Dipaido kaya ngopo, dielek-elek kaya ngopo penggaweane bojomu. Tetap bekerja keras demi mencukupi kebutuhan istri dan anak-anak. Tepuk tangan buat kaum laki-laki.
Ono. Halo. Halo. Maring kowe entuk duit, wayahe blanjang tangga siji, mbuh mingguan, mbuh harian, mbuh wulanan, duit digawa mule. Nek nganti tekan ngomah dikekke sapa? Dikekke sapa? Lah iya. Nek wis dikekke wong wedok, ana wong wedok diblonjo wong lanang do gelem matur nuwun. Ana kaya ngapa? Doman. Ana. Kene ana. Endi Kak tontone dapurane kaya ngapa? Ana endi ana endi. Endi Allah sayane. Rata-rata diblonjo munine kok mung sakmene. Dong orang. Ya ucapkan terima. Matur nuwun ya Kang Mas, muga-muga sesuk luwih akeh. Ngono dadi wong lanang ketok seneng semangat ora dipaido wae. Wis ning penggawean dipaido karo ning omah dipaido karo Masuk nggih. Kula tak suwun kanthi banget ayolah aja maido marang pepane Gusti Allah. Sithik akeh disuku. Alhamdulillah. Urusan sugih melarat niku teng ati. Diarani wong sing sugih ora dupeh wong sing bondo nek akeh. Diarani wong sing sugih ora dupeh wong sing duwite akeh. Diarani wong sing sugih ora wong sing gederajatan kepangkatan. Semono uga kosok wangsule. Sing diarani wong melarat ya ora wong dupeh sing ora duwe duit Bapak Ibu. Tetapi orang yang kaya di antara kita adalah wal ardo bima qasamallahu takun agnanas. Orang yang mau dan bisa bersyukur atas nikmate Gusti Allah ingkang sampun dipun paringaken dhateng kita sedaya. Masuk. Ambokake kaya ngapa to jenengan iku dibreki intan berlian. Duit disokke sakake-akeh nek jenengan ki ora gelem syukur, anane ya mur kurang karo kurang. Iki do paham apa ora ta iki? Paham apa ora? Ning paribasane Gusti Allah ki paring nikmat ning awak dhewe sithik paribasane. Ngapunten sego sak puluhan wedang sak cecepan nek gelem syukur insyaallah cukup. Masuk. Nek jenengan ki wis muni kok mung kaya ngene, kok mung sakmene, mbok dikeki piro ae yakin ora bakalan cukup. Masuk? Ibu, masuk mboten? Wis pokoke sithik akeh disuku. Alhamdulillah. Sugih melarat gumantung ati iki nggone nampa peparinge Gusti Allah. Nek iso nampa yakin sugih, yakin cukup. Nek ora iso nampa melarat sak jeke. Naudzubillah min. Sing nomor 3 napa? Kepengen uripe awak dhewe bahagia, kepengen uripe awak dhewe ayem tentrem dadi wong sugih. Jangan kau terlalu sibuk menilai orang lain. Ojo kesuwen kowe nontoni tangga. Urip ora bakal ayem. Bendina ngitungi tangga, kono kok ngene, kono kok ngene, kono kok gelange gedhe, kono kok kalunge. Kono kok omahe. Iki kok omah kok apike kaya ngene ta iki. Ki omahe sapa iki? Lah niki contoh nek kula terlalu sering ulatih ngene iki. Karena kau sering melihat orang lain, karena kau sibuk menilai orang lain, mergo kowe mbijeni tangga sehingga kau lupa dengan apa yang sudah kau miliki saat ini. Mula ora ana syukure. Sebab apa sing mbok tonton tanggamu? Kono omahe tingkat joban. Kowe rasa pengen. Tapi yo omahe apike kaya ngene. Apik tenan lho iki. Ya. Lawange apike kok ngono. Halo. Karena kita sibuk menilai orang lain nganti kowe lali karo omahmu dhewe. Masuk. Maka jangan kau sibuk menilai orang. Jangan kau sibuk ngonceki nikmate wong liya. Kono gelange gedhe ya ben, urusane dhewe-dhewe. Kono kalunge gedhe. Omahe tingkat. Mobile anyar. Ki wonge krasa ora ya?
Halo. Masa mboten karo kula? Lah ngono lho. Dadi hidup itu ora usah nontoki tangga, kesuwen nonton tangga. Walah. Ra iso turu kowe. Tanggane tuku kalung bingung. Tanggane tuku gelang melang-melang. Wis wong lanang dir, "Pakmu rene tak dudohi galo ngarep omahe gelang kok sak pelek-pelek." Halo. Halo. Rasa kesuwen nyawangi tangga isben. Dong ora? Dong ora? Karena apa Bapak? Karena apa Ibu? Kebahagiaan, kenikmatan yang kau lihat dari tetanggamu tidak seindah yang kau bayangkan. Wong urip ning alam dunya ki lak awang sinawang to. Apa rumangsamu nek omahe tingkat niki ra ndek utang? Alah, lah. Dong ora. Rumangsamu ki lho jenengan omah wong sing dhewe omah ono lho. Mau ra omong. Padahal aku mau wis diwelengi, "Pak mengke nek anu sampun rampung katuran pinarak nggen omah tingkat kono kuwi." Wah rasida disuguhi iki nggih. Wah modar tenan iki. Mboten niki namung guyon nek nggih. Masuk nggih. Wis kono gelange gedhe yo gen, kalunge gedhe yo ben urusane dhewe. Wong jenengan ki ora gelangan yo ora marake tangane kiting. Nggih napa mboten? Ha iya wis alhamdulillah. Nggih ta nggih? Wong urip ning alam donya kan kula wau maturkan wang sinawang sing mbok tonton ki durung tentu sesuai dengan kenyataan. Nyatane kae gelang sak pelek tibake ya gur imitasi. Lah nggonmu kuwi karet tapi malah asli. Lho, asli karet. Nggih napa mboten? Kan alhamdulillah jenengan duwe barang asli karet. Nek sumuk kena nggo kuciran nggih ta nggih? Nek nesu karo bojo kan kena nggo jedet-jedetan. Papi sini, papi ngopo Dek tak jebret raimu kan ngono. Nggih napa mboten? Mula ki rasa bingung. Wah kok mobil anyar gonta-ganti ya ben wong kae makelaran kok. Wong kae rentalan kok nggih. Wis urusane dhewe-dhewe. Nggih napa mboten? Nonton tanggane ngono wis besok metu tangsih wedi. Mulih sore tangsih wedi. Rumangsamu mipik, rumangsamu metu ki blonjo. Ora ngerti dhek nek nang omah doyak-oyak mendling terus. Ha iya wong ki wis rasa. Halo. Kalau saya ngeten Mbah ya, hidup itu dibikin simpel. Ngeleh madang. Ngantuk turu, kesel leren, pengen jajan sak mampune rasa mikir sing liyane. Masuk. Hidup tuh simpel, mau ngeleh madang, wong sak madang-madange wong ki nyon ngapunten lawe mur siji apa? Ngeleh. Masuk. Kula ndak usah berpikir macam-macam, pancen nyon ngapunten Ibu, pancen nyon ngapunten Bapak, awak dhewe masalah bondo donya, derajat, pangkat rapati duwe, ora masalah. Urung pati ndek apa-apa ora apa-apa. Ngomahe rong ana apa-apa. Ora apa-apa. Urung tuku, urung iso tuku. Heeh. Urung tuku apa mau? Urung iso tuku apa-apa, ora apa-apa. Sing penting apa? Sing penting awak dhewe iki ijik doyan apa-apa. Awak sehat modale, awak waras modale, mangan sak mangane, lawuh sak lawe, sego anget, sambel ke korek, plenyek ke tahu, plenyek ke tempe, rasane nikmat. Betul? Nikmat ora kudu larang, tapi mampu dan bisa mensyukurinya. Ini ku hebat Bapak Ibu. Omahe magrong-magrong, duwe apa-apa. Isine iso tuku ning nyatane wis ra doyan apa-apa. Kuwi nek nganti malah keloro. Ngombe wedang legi, ora doyan, gula darahnya tinggi. Wis apa-apa ora doyan, kacang ngemping, wis bangsa sate, wis ora doyan asam urat kolesterol.
Jenengan ki apa-apa doyan ramban di omah ki sak godhong-godhonge godhog kayak uyah cocol sambel rasane nek alhamdulillah bisa diterima maksud saya. Maka jangan kau terlalu melihat tetanggamu, jangan kau sibuk menghitung-hitung nikmatnya orang lain sehingga kau lupa dengan nikmat yang sudah kau miliki saat ini. Masuk? Karena apa? Kebahagiaan, keindahan yang kau lihat dari tetanggamu tidak seindah yang kau bayangkan. Bapak-bapak yang ngono iki khusus wong lanang. Rungokke. Penting iki. Wis jenengan nang meneng Bu, kula mawon sing ngomong. Pak. Bapak. Nek kepengin bojomu ketok ayu, aja kesuwe nyawang bojone tangga. Betul? Ngopo kok bojomu ketok elek kesuwen kowe nyawang bojone tangga? Ini bukti nyata niki, betul? Banyaknya perseling. Heeh. Wong nyatane kene iki ya ono. Datane wong 16. Nggih, kula ngerti wonge. Wonge ya teko iki. Wonge kupluke ireng pokoke. Untung kupluk kula putih niki. Berarti kula aman nggih. Ijo-ijo aja diunduhi wong sing abang jare pirang-pirang. Sing wis dibojo aja dirusuhi wong sing legane pirang. Rungokno wong lanang rungokno. Dong ora. Ngapunten, urusan wajah kena beda, rupa kena beda. Penampilan kena beda. Betul? Rapopo ambune beda, tapi masalah rasa tetep. Oh, kulino we berarti. Lah ngerti nek padha no. Halo, mboten namung guyon mawon nggih Pak nggih. Wis pokoke kabeh ki nek disyukuri penak, elek-elek bojone, rasa ngrusui bojone. Bapak ngapunten kula cah sipir so nggih, kelebihan duwe bojo elek. Nggih. Di bojo kok wong wedok elek wis buala. Wabape kecing ngentutan. Lho ngeten Bu, kula matur ngeten ki bener napa mboten? Wong wedok ki anggere elek niku malah justru banyak kelebihan. Nek wong wedok kok ayu, putih, mluntuh, glowing, itu malah banyak kekurangan. Oke, kita buktikan. Wonge gen krasa, gen. Wong elek niku aman. Aman deh, jenengan kok ndek bojo kok elek, ditinggal sewaya-waya, aman. Wis ora ana wong nyerak blas wis. Wis gila pokok. Sing gelem wong jenengan. Nek sing ayu niku kok ditinggalno ndrawasi nggih Pak. Sing nomor 2. Halo. Wong wedok ki nek elek niku biasane doyan gawean. Wong ayu kon gawean. Kah wonge teko. Halo, masuk karo kula. Halo. Niki mboten kabeh lho, rata. Bahasanya rata-rata. Mula nek sing rumangsa ayu jangan tersinggung. Nek tersinggung berarti hooh. Halo. Wong niku nek elek nek gawean merantasi, nek rewang sregep. Ayo sakniki kula tanget. Niki nek wong degawe jenenge rewang napa Bu? Ibu-ibu rewang nggih. Kula nderek tanglet bagian belakang, sing rewang bagian mburi kae lho. Adang sego. Olah-olah goreng-goreng. Bumbon-bumbon. Korah-korah. Kae biasane ibu-ibu sing glowing-glowing apa sing elek-elek. Wis gen wonge mulai krasa, wonge ndingkluk pokoke. Wonge ndingkluk. Sing ayu kuwi nek rewang tekone keri. Tekone keri ra gelem gawean kakean cangkem ngene tok. Betul? Wis rasa ditutuke, semakin tak tutuke wonge semakin krasa. Masuk nggih niki namung guyon mawon mboten tenanan. Artinya apa? Kabeh ki nek disyukuri ning ati ayem. Nikmat yang Allah berikan kepada kita itu yang terbaik.
baik. Maka disyukuri dine bisa diterima. Cetha? Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Jadi semuanya disyukuri. Terus nek kepengin ayem meneh aja sok kepengin gayuh perkara sing pancen awak dhewe durung gaduk. Halo? Halo? Saya ulangi sekali lagi, apa yang saya sampaikan bener apa mboten? Aja sok kepengin gayuh perkara sing pancen awak dhewe durung gaduk. Jangan memaksakan karena apa Ibu? Karena apa Bapak? Rata-rata awak dhewe bergaya hidup lebih mengedepankan keinginan daripada kebutuhan. Dan keceluk wong wah, wong sugih. Terus akhirnya apa? Nuruti omongane wong. Akhirnya apa? Kebutuhannya malah keteteran. Ngoyak keinginan. Masuk karo kula. Masuk mboten? Burung wae tuku motor kendaraan larang. Nekat gen padha kancane. Jiguke seneng tapi wulanane sing ngelu. Masuk karo kula. Saya mature dewa tengah sing napa? Keperkara sing durung gaduk. Nek kowe gaduk, kowe iso rasa dirembuk. Wong wis mampu. Terkadang kita tuh memaksakan keinginan sehingga apa? Kebutuhannya keter. Tumpakane NMAX, gelange gede, nek dandan minor-minor. Giliran ora entuk BLT, kakean cangkem. Iki lak wong geseh to iki. Penampilanmu, gayamu wong sugih ning anumu. Heeh. Lah wonge ngulati aku terus kok, Mas. Masuk mboten karo kula? Masuk nggih? Maka kita terkadang tidak mampu dan tidak bisa membedakan mana keinginan, mana kebutuhan. Lebih cenderung mengedepankan keinginan. Angan-angan kita terlalu tinggi tapi tidak sesuai dengan andai aku jadi orang kaya. Andai tak usah pakai kerja. Iki lak pikirane wong gendeng. Masuk mboten karo kula? Masuk nggih? Mula monggo Bapak Ibu, mari kita bersama-sama jumbuhke kemampuane awake dhewe kepada kebutuhane awak dhewe. Masuk? Pemasukan dengan pengeluaran ki diimbangke. Dong? Masuk? Oke, selesai. Salawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya pinaringan syafaatipun kawitan donya ngantos akhirat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Niki pengajian dalam rangka napa niki? Sedekah bumi nggih. Jadi lumrah ngeten nggih. Mula nyuwun ngapunten ada 3 saja saya badhe matur. Urip ning alam donya kepengin apik, siji lumrah karo tanggamu. Lumrah. Lumrahe wong mriki niki pripun to? Lomo. Halo. Kula ngapunten lho Bu, kula nyawang ngeten niki dari sini sampai sana. Niku kula iso mbedakake lho sing lomo karo sing util. Oke, kita buktikan. Kok ndak aku darakimu balik hemjeh. Sing bagian kene sik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ila hadratin Nabi Mustafa. Iki sing util 4. Wonge rada lemu. Bagian kene iki. Tekan cagak kene iki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wong 7. Tuh. Sing bagian ngemper. Iki malah sing udel nglumpuk nang kene kabeh to iki. Mboten namung guyon mawon nggih Bu nggih. Nek kula niku gampang apa titikane wong udel niku nek nganggo kerudung. Halo.
Wong ngudel niku nek nganggo kerudung mesti miring. Ayo rasa dibenake, rasa dibenake. Halo. Urip neng masyarakat lumrah karo tangga. Nggih. Lumrah karo tangga piye nyon ngapunten siji lomo. Senenga dana driyah. Pirsa dana driyah? Senenga paweweh. Pirsa paweweh? Ater-ater, suka memberi, suka menolong, suka membantu, ngoten nggih? Berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Masuk? Masuk nggih, Bapak Ibu nggih? Mula monggo teman-temanku sekalian, kepengin ngapunten hidup kita baik anjil alaina sakinatan. Gusti Allah ngebyukke, Gusti Allah ngesokke rahmat hidayah rezekine tanah mriki siji nyuwun ngapunten senenga sedekah, senenga mau apa paweweh. Apapun istilah wong Jawa, pintere para wali. Dakwah Islam neng tanah Jawa tidak mengedepankan bahasa Islaminya, tidak mengedepankan bahasa Arabnya, tapi mengedepankan bahasa lokalnya. Masuk? Ana sing jenenge dana driyah. Ana sing jenenge paweweh, ana sing jenenge ater-ater, ana sing jenenge munjung, ana sing jenenge kondangan, bancaan lan liya-liyane itu bahasa kita. Nek carane Arab jenenge sedekah. Bisa diterima? Bisa diterima? Nek kepengin sedulurmu akeh sedekah. Wong Jawa nek ngajari mesti wis apa-apa arep ngenekke acara apa mesti sedekahan. Ning jenenge kondangan. Kondangan itu nek jarwa dosa ini Pak, kondang mangan. Nggih. Kun doaan, kun jadilah orang yang berdoa. Oh, ini orang balik kami padha Mbah Yayi, terima kasih. Masuk, menjadi orang yang suka berdoa. Nggih. Mula nek ana kondangan kelak didongani sing apik. Enten mboten perkara ucapan yang dikeluarkan kalimat-kalimat yang musyrik atau syirik. Ada enggak? Enggak ada. Ngapunten kula nek mimpin kondangan, ngapunten kula elek-elek ngeten iki nek kondangan mesti mangkat Mbah Yayi. Maneman ra mangkat. Lumayan lho Mbah Yayi mriki nek mriki kondangan iku sing donga biasane wajibe pun tekan pinten? Nek biasane Mbah Mudin pinten, Mbah? 100, wis lumayan niku. Aja nganti kok wong kondongane kondangan kok mur 5.000. Iki dungane ra tekan langit mur melayang-layang. Nggih. Oh nggih. Oke. Siapa takut? Nggih sing aku ndak ireng rada rene. Lelak putih to nggih. Lambine maksudnya. Bojone pangling. Halo. Masuk nggih Bu nggih? Bapak Ibu saged silaturahim wonten dalipun fulan bin fulan kejaba piyambakipun kepareng badhe netepi hajat bla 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 ngoten nika. Nggih. Pramila kangge netepi hajatipun bapa fulan bin fulan kepareng ngedalaken sedekah ingkang wujudipun sekul suci ramsani pisang sak lembaran kangge sedekah mugi-mugi lantaran sedekah menika hajatipun bapa fulan bin fulan dipun ijabahi kalih Gusti Purwa madya usanipun saged lumampah kanthi sae lancar rancak tebe saking ribeda. Sumangga saestu kita larapaken kanthi wasan pandonga, donga badhe kawula pimpin panjenengan ngaturaken panjulung amin sak cekapipun. Apal no aku. Kulino kondangan kok. Masuk. Kondangan to nggih. Ngapunten Bapak Ibu. Monggo nek mriki tesih wonten dilanjutkan nggih. Niku kelumuran yang masyarakat dan itu menjadi identitas kearifan lokal budayane wong Jawa aja nganti ilang. Nggih, nek cah cilik-cilik jenenge banciaan. Ban kuwi bunder ciai mangan ani bareng. Mula banciaan ki mangan bareng. Ngapunten zaman kula sih cilik riyen nyuwun ngapunten kalih mbah-mbah kula diajari. Anak niku nek ndak wetone kon bancai. Betul. Betul mboten? Nek jek anyaran mulai sak wulan, mulai 8, 38, 58, 78 lak ngeten ta nggih. Lali ra dibancai mesti bengi anget. Betul? Betul apa mboten? Itu mengajarkan kepada anak-anak kita untuk berlatih kesederhanaan.
hidup sederhana, hidup suka berbagi, suka menolong kepada temannya. Jenengan pirsani Pak, bancaan niku lak nganggo napa Pak? Nganggo carane gudangan. Nggih napa mboten? Makanan sederhana dan ciri khas wong Jawa saka kangkung, saka mbayung. Le cah bagus, nduk cahayu kowe sok menek gedhe, kowe urupe kaya kangkung kaya mbayung kuwi. Kangkung kuwi tontonen neng nggon banyu ya urip, neng nggon blethokan ya urip, neng nggon tanah sing kering pun bisa hidup. Apa artinya? Kowe sok benek wis beberan agung neng masyarakat, kamu mampu dan bisa menyesuaikan dengan lingkungan. Betul? Dikei kacang panjang dungane wong tua neng anak muga-muga dadi wong sing duweni usus dawa, wong sing sabar kacang panjang lan dikei umur dawa karo Gusti Allah. Masuk? Halo. Terus dikei tumpeng nika nek cara awak dhewe 5 wektu sing mempeng subuh, zuhur, asar, maghrib, isya mengajarkan kepada anak-anak kita untuk menjaga salat 5 waktu. Ha iki nek ramu balik apik ra iso lho, Dik. Ngene iki. Mula ya rada larang iki. Halo. Masuk mboten? Masuk mboten? Diarani tumpeng 5 wektu sing tak lupa tugasku setiap sembahyang wajibku yang 5 subuh zuhur asar maghrib dan tak mungkin aku lupa selama-lamanya. Tepuk tangan anak-anak. Ini TK mana? Hah? Pakai Pertiwi. Oh ya Allah, mula tua-tua. Ngapunten Mbah Yayi nek mboten klentu, tumpeng niku nggen kulupe niku jenenge buceng. Tumpeng niku lak wajik ngeten to. Nggen pucuke niku buceng jenenge buceng. Buceng. Nek mlebu kudu buceng niku nyebuto sing kenceng kok nek mlebu kudu kenceng. Nek ra kenceng iso. Mbak Yayi tesih saged. Halo, napa Pak? Buceng nyebuto sing ngapunten jenengan pirsani Bu. Sing disebut buceng niku sinten? Gusti Allah. Mula simbole napa? Brambang karo lombok abang. Sapa sing ngecat lombok abang iki? Nek ra Gusti Allah. Mula mengajarkan kepada anak-anak kita kepada anak kita apa? Ittaqillaha haitsuma kunta wa'ad bi sayyi'atal hasanata tamha wa khaliqin nasi bi khuluqin hasan. Le cah bagus, nduk cahayu. Sok ben nek kowe wis dadi wong sing mapan, menjadi wong sing dewasa, urip ning masyarakat, ingatlah selalu kepada Allah Subhanahu wa taala. Dimanapun kau berada dan dalam kondisi yang bagaimanapun. Tapi nyon ngapunten, pergeseran waktu, perubahan masa merubah keadaan, Pak. Semua tradisi budaya sekarang wabeh wis dipancal. Betul? Arep kondangan dadak goleki dalile apa? Ketok nek udel kowe. Wonge meneng ae awet mau. Bancaan ya wis rangsum. Saiki diganti tiup lilinnya. Tiup lilinnya sekarang apa no? Sekarang juga potong kuenya. Potong kuenya sekarang. Wis ra cetha. Wong tuanya wis ora. Ngapunten bukan ndak boleh Pak, ngapunten Pak. Jenengan pirsani, nek bancaan ki kabeh kanca mesti dikei. Betul. Nek zaman semono ndok siji disigar dekke 30 gedene 40 Pak. Artinya apa? Sok ben nek kowe dadi wong, nek zaman semono sing jenenge ndok itu adalah sesuatu yang paling berharga. Kowe duwe kaya ngapa? Sak berharga-hargane sing mbok duweni le, sok ben kowe nek dadi wong, kowe aja nganti utel karo kancamu. Ciprat ana tanggamu.
Kui raketang sairis, betul. Tapi nek delok potong kuenya, apa kalimatnya yang wujud? Mana teman istimewanya? Kan begitu. Apa nek bancaan mana teman istimewa sing dikek sing istimewa tok? Semuanya istimewa. Angel kok Mbah Yai omongan karo wong kene iki angel kok. Aku tak tewasi ngeden-ngedene mur lola. Kula ngomong ngenten ki dong ora. Ngoten nggih Bu nggih. Ini dalam rangka sedekah bumi lho. Nggih. Ayo awake ya seneng awak dhewe ya seneng sing seneng sedekah, aja iman-iman. Sedekah iki kaya nek jenengan pas bakdo niku lho. Wong bakdo niku nak wong lomo kabeh Mbah Yai. Niki pripun nek bakdo nggih do lomo. Apa-apa dikekke niku lho. Ben kula nggih ngoten, wong ra seneng gula teri gula. Ra seneng sirup teri sirup. Nggih, ra seneng lenga teri lenga. Saking lumone kok. Nggih wong tuwa-tuwa niku bakdo lagi 3 dina gulane sekon ngedolke. Mriki nggih ngaten. Ah padha berarti. Ya Allah, duit ya ngono. Duit ki jenengan ngapunten. Sapa wonge nyekel duit bakdo kuwi ra ana sing duwe rasa iman. Ibu-ibu ki senengane duit bakdo, ra seneng duit. Dikekke cah cilik-cilik ngeten iki. Nek mriki jenenge napa, Bu? Ngising. Oh wisit. Nek nggen kula jenenge pitrah. Nah kan karena intine padha mur bedane ning nggon kearifannya masing-masing ngeten nggih, Mbah nggih. Nek nggen kula jenenge pitrah. Cah cilik-cilik ngeten iki. Bakdo niku sedina kayane ra mati sak yuta. Betul. Betul. Wah, wis cah cilik-cilik sugih-sugih no. Anak kula loro. Sing nomor 1 niku entuk 6 yuta. Anakmu balik kok. Diaturi kok. Ya do ngekeki ngoten niku. Sing nomor 2 cilik niku malah entuk 7 yuta. 8 yuta. Lomo. Nggih, nek cah cilik-cilik niki wong ngeri no. Bar maghrib ditata. Sing abang karo sing biru. Ditung anak kula, terus mboke nyerak. Dapat berapa? Cah cilik ora kena nggawa wedhit akeh-akeh. Kok ndak ilang. Aja diduduke api. Kok ndak nggo tuku rokok. Digawake buke wae. Ngoten niku ya do manut iki nek mriki pripun? Oh ngono nggih. Berarti padha nggih. Oh berarti ya wong wedoke padha wae. Mula kok bakdo petang dina niku kula dijak tuku gelang teng toko emas. Lah kula tekoni, lah umi pon dedet. Jawabane apa? Dite cah-cah ngono. Halo. Bisa diterima nggih Bapak Ibu nggih? Artinya monggo Bapak Ibu kita ini urip nang alam donya. Halo. Awak dhewe wong Jawa aja nganti ninggal Jawane ngoten nggih. Kelumran kearifan lokal awak dhewe tetap kita jalankan. Bedane ning nggon jeneng tapi intinya sama. Nggih napa mboten? Sego niku digawe napa wae saged. Jenenge karak niku sego yonan. Nggih, sego liwet niku nggih sego. Nggih napa mboten? Arem-arem niku nggih sego. Kan ngoten. Macem-macem intinya sama. Apa? Bersedekah. Cuma istilahnya berbeda-beda. Nek carane jenengan dek wae nek dienggo anak-anak jenenge apa? Wisit. Nek nggen kula jenenge Pitra. Nek mriku enten sing jenenge angpo, THR, macam-macam. Cuma intinya sama. Masuk nggih Bu nggih? Mula ayo do seneng sedekah, seneng dana driyah rasa util. Nggih napa mboten? Hidup di zaman sekarang nyuwun ngapunten awak diki seneng sedekah ora bakalan marat. Nggih? Wong sedekah dalam sejarah Islam itu sahabat Rasulullah banyak mencontohkan kisah-kisah orang yang suka bersedekah. Hidupnya mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Masuk? Sing nomor 2, rukun karo tangga. Rukune kaya tangan iki lho, Bu. Kun kal yadaini wala takun kal udunaini. Kowe urip ning alam donya dadi wong sing rukun.
kaya rukune tangan iki. Halo. Tangan iki rukun. Nek anu lali aku nek dulatke terus wis enak. Bu, jenengan pirsani, Bu. Niki kula namung nyontokke tangan. Tangan kiwa teng niki beda napa padha? Beda. Nek tengen nang ngarep mesti kiwa nang mburi. Intine apa? Masyarakat kene iki nek kon padha iso mboten? Ndak bisa. Beda rapopo ning sing penting rukun. Perbedaan dikelola dengan baik nanti jadinya dinamis. Contoh. Wong mlaku niku nek apa mau? Nek tengen nang ngarep mesti kiwa nang mburi. Kan ora tau padha. Tapi enak, disawang penak. Tapi nek kon padha, ayo kita praktekkan ndak apa-apa. Utawa ngene. Loh, artinya apa? Beda rapopo, tapi dikelola dengan baik nanti akan dinamis. Nek kon padha ora iso. Ndak bisa. Mula rukun tetap rukun. Bersatu kita teguh, bercerai kita kawin lagi sapa meneh. Halo. Kasihan anak-anak deh. Dengan persani Bu. Yang namanya kerukunan ki kaya tangan iki lho. Tangan iki nek silaturahim, coba jenengan bayangke. Bagian tubuh mana yang belum pernah kena kebaikan tangan? Nek carane mriki ndendas. Sirah, mustaka. Niku carane pejabat. Pejabat ya hubungannya baik dengan tangan. Rai niki wong sugih. Betul. Kene mengisor, iki wong sedengan. Sing kene masuk karo kula. Ayo, mangangan-angan bagian tubuh mana yang belum pernah kesilaturahiman tangan. Maka pesan yang bisa kita ambil apa? Urip ning alam donya, jangan pernah kau menghinakan siapapun di antara kita. Jangan pernah kau hinakan orang yang kau anggap paling miskin, paling bodoh, paling pekok, paling lemah di tempat ini. Tetap mereka saudara kita. Tetap mereka kita apa jenenge kuwi? Dirukuni. Masuk karo kula. Masuk nggih? Artinya apa? Wong rukun ki rasa pilih-pilih. Sesrawungan. Nek ora karo sing sugih, ora jarene ra lepel. Betul? Tepuk tangannya mana? Wonge gen krasa, gen. Wis gen. Wis gen aja mbok ulatke aku wis ngerti wonge. Wonge nang emperan omah wonge wis gen. Pas serak lawang. Halo? Masuk mboten? Jangan pernah kau menghinakan siapapun di antara kita. Walaupun orang itu miskin, walaupun orang itu bodoh, pekok, nyonya pun kentir sisan paribasanya. Tapi di hadapan Allah tetap sama. Karena apa Ibu? Karena apa Pak? Jangan-jangan ojo-ojo mulyane awak deki mergo wong melarat-melarat kuwi mau. Betul? Pak Lurah rawuh. Mboten. Napa ora teko? Bu Lurah, endi Bu Lurah? Oh, mboten rawuh. Ya wis. Mumpung ora teko wonge. Mula rungokno ora? Ora rungokno ora? Nggih, mengki ampun dikandhake nggih Pak nggih. Rungokno anu kowe. Ora. Aja sok ngenyek kowe karo. Heeh. Terus ora mbok kei BLT. Aja ngenyek kowe Pak Lurah, Bu Lurah karo wong melarat, aja-aja dadimu kuwi sing mlirih wong marat-marat kuwi mau. Betul? Betul. Ngono lho Pak, sing kena disetiri wong melarat-marat kuwi. Pokoke itu amplotan mesti nyoblos, ngono lho. Betul? Maka jangan pernah kau hinakan mereka. Betul? Kaya tangan iki lho, siapapun didatangi. Dia enggak pernah pilih-pilih.
Karena apa? Aja mulyane adik iki mergo wong mlarat-mlarat. Contone pengajian iki. Aja dupah kowe dadi donatur utama kowe saka nganmu duit akeh. Tanpa wong mlarat-mlarat ra dadi tak kandhani. Betul? Sing gelem ngotong-ngotong panggung iki sapa nek ra wong sing gelem pasang dopo iki sapa nek ra wong Bulu ra gelem penekan masang dopo ngene iki. Cantol suwek. Masuk. Maka jangan kau menghinakan siapapun. Tangan niki ora risi nyekel silit. Padahal silit adalah tempat yang paling jorok, yang paling kotor. Nek kowe moh karo wong melarat, ibarat tangan ki moh moro rene. Masuk. Ambok kowe ayu kaya ngopo? Glowing. Nanti mencorong. Ukuran nganti 3 senti. Minyak wangi nganti 3 botol. Kene murah tau mbok caweki kobat tuh. Betul. Maka jangan kau pernah menghinakan silit. Terus kowe tanganmu moh moro. Ora yu aku nek bar sing arep ngene-ngene yu. Syutingin Mas. Ya cobanen ora masalah cobanen genep 3 dina silitmu mlecet tak kandhani. Masuk mboten karo kula. Hidup itu simpel, rukun karo tangga, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Dengan siapapun jangan pernah kau menghinakan. Sejelek apapun dia, sebodoh apapun dia, semelarat apapun dia, jangan pernah kau hinakan. Jangan-jangan kemuliaan kita karena mereka. Kelik Gunawan pribadi. Niki tak contoh ke kula Pak Kyai. Sapa aku mau? Kelik Gunawan pribadi, aja dumeh kowe dadi mubalik kondang. Apa kuwi? Mubalik kondang nggon YouTuber. Kowe aja sombong, Lik. Kowe aja sombong. Sehebat-hebatnya Kelik tanpa jamaah ra jalan. Wes puas kowe. Hebate kaya ngapa Lik Kelik kowe muni dhewe tanpa jamaah. Ora ana jamaah mur kursi tok Kelik makantar-kantar ngene iki. Ora beda karo wong edan. Masuk. Nek jenengan kula saat ini ra iso teko, masih ada mereka-mereka yang bisa menutup acara. Acara tetap berjalan. Masuk. Maka kelik kowe aja sombong. Nek jenengan nontoni kula niku ketok sombong mboten? Sapa omong sapa? Aja dupa sugih banjur dong. Ayo Mas, selawatane Mas. Iki kok malah sing akeh muni aku to Mas iki. Ketoke bayarane larang kono lho. Ayo Mas, kaya mau Mas. Sip. Aku tak muni kok aja ditudhek nek Mas. Sangkemku ora gathuk terus kok Mas. Pales. Tapi sing penting muni. Ngaten nggih, mengke gek rampung bar niki. Mriki nek pengajian dugi jam pinten? Maghrib nggih. Oh dosa kowe. Ya modar nomu balike. Tekan maghrib Mas. Aku mau tiwas madange sithik Pak. Padahal aku mau disuguh sate, padahal satene enak banget loh. Aku mau tiwas jikuke sithik kok. Padahal satene enak banget niku. Pripun? Dibungkuske iki nek panitiane paham, Mas. Kudune ana kalimat ngene iki ya kaya jenengan mau jenengan paham berarti aku karo jenengan sak jalan iki. Salaman sik, wah jame ya padha. Iki mereke apa iki? Nggih. Ayo mau ya Mas ya, langsung koplo ya Mas. Pokoke gayang terus niki. Ngoten nggih Bu nggih. Sing penting aja joget lho. Aja dupa sugih banjur dong. Aja dupa sugih banjur dong.
Bondo iki mung nyile besok bakale. Bondo iki mung nyile besok bakale. Sholawat sholli wa sallim daiman Sholli wa sallim daiman ala Muhammad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Maaf Bapak Ibu, saya ingatkan khusus saya pribadi dan jamaah sekalian, ingat bondo dunyo derajat pangkat kuwi kabeh mur sampiran saka Gusti Allah. Mula nek selirane lagi kederajatan, kepangkatan, anu apa mau? Gitu. Kula wayahe mimik susu iki wah wis. Kula tak mimik sik men. Nggih. Nggih. Kula nek susu seneng kok, Mas. Ya, tapi anu nggih model mriki nek susu kok siji nggih Mas nggih. Nek nggen kula mriko loro Mas. Anu lho Mas, aku wis tau mimik susu ngene iki to Mas. Nah, aku tak cerita ya Mas ya. Mimik susu ngene iki pengajian to dikeki siji Mas. Lah aku mulai kok mlakuku miring-miring ngene iki. Terus oh iya aku mau neng kono kei susu siji aku ngono. Nggih. Nek mriki siji tapi gedhe kok nggih. Tapi nggih tahu lho Mas aku ngene iki to Mas. Ngisi pengajian ngene iki dikeki susu siji gedhi ngono kuwi tak entekke lah kok tekan ngomah kula niku gumoh to Mbah Yai. Mak glogok ngoten niku. Lah nggih konangan bojo kula to. Ayah kok mimik susu kok nganti gumoh ngono to. Mbos. Langsung lah ya kakehan susu. Lah bojo kula kok kowe iki kaya bocah to ya. Nggih badang diambu lho. Kok amis to ya kaya susu rondo ngono. Mbah panitiane mau ya ora mudeng aku iki susu rondo apa susu apa. Lah kok iki ana semute, Mas? Ki susu apa kok ana semute ki? Wah, jojo kadaluwarsa, Mas. Tak ombe kejet-kejet iku. Susune ana semute. Nggih, mboten napa-napa, muga-muga ora ngapa-ngapa. Bismillahirrahmanirrahim. Ampun dulatke. Kula nek mimik susu ampun dulatke. Kula niku nek nang omah kula nek pas mimik susu ngoten bojo kula malah merem-merem ngoten. Nggih. Iki dong apa? Kene sing ngombe susu kok sing emosi kono iki lho. Bismillahirrahmanirrahim. Kok rodok sangit, Mas. Iki wedange ra mateng iki. Kasih alhamdulillah. Bapak Ibu ngapunten bondo donya derajat pangkat niku mur sampiran. Mulane awak iki dicoba kalih Gusti Allah kederajatan, kepangkatan, kebandan lan gedunyan aja nyun ngapunten aja dumeh. Derajat pangkat niku apa napa mur 2 periode. Bar kuwi mesti diganti. Mbok sing ganti bojone napa anake napa liyane. Gak ngerti aku. Nek kene mbok. Halo. Masuk. Nek kowe lagi kederajatan kepangkatan iku kabeh mesti do nyerak. Masuk. Masuk. Bondo donya nggih ngoten, bondo donya niku pol mur 30 tahun, Pak. Masuk. Kowe sugih, patute wong sugih niku pol mur 30 tahun, gedene 40 tahun. Punjo saka niku pun boten patut. Kula matur napa? Pun boten patut. Goleki sing tuwa. Mbah Putri, nggih, jenengan yuswa pinten, Mbah? Pinten? Yuswa sampun pinten? Nggih, bae niku nggih. 7 dosa. Nggih, bae niku 7 dosa, 70 tahun. Wong umur 70 tahun niku sugih kena mboten? Sugih kena, bahasa saya pertanyaan, sugih kena mboten? Kena.
Sugih kena, ning pun boten patut. Contoh Mbah Putri niku sing umur 70 tahun nyekel det 50 juta, kena mboten? Kena. Digawa ning dealer. Tuku Nmax regane 40 juta. Kena mboten? Kena. Ning mang tonton jenengan Mbah niku nek numpak motor Nmax. Disuteng Mas. Tukune kena, sugih kena, patute pun mboten. Masuk? Masuk nggih? Mula nek lagi gedonyan aja dumeh. Kabeh mau umur sampiran, kabeh mau umur titipan. Mula niki nen tak genahke nyuwun ngapunten. Mula awak dhewe iki sing rumangsa gedho kebandan, kedrajatan, kedonyan aja nyekelmu aja suwe. Engko nek kesuwen jenengan nyekel bondo donya derajat pangkat kok kedisian pati. Nyuwun ngapunten, zaman sekarang anak ra iso dijagake. Anakmu mbok tinggali bondo donya akeh ra lunga donggo rebutan. Aja cerita anakku hafal Quran, anakku lulusan pondok. Urusan warisan ki ra ana jaminan anak hafal Quran, anak lulusan pondok. Kacek sekilan rongkilan karo dulur iso bendo-bendonan. Mula teng pundi-pundi kula matur sedulur ki kaya bal. Betul? Nek adoh diparani nek cerak. Wis rasa ndak critake. Wonge ya teko. Wonge manggone rada mburi pokok. Masuk, nanti lain kali saya jelaskan tentang nek diundang neh tak jelaskan tentang birrul walidain. Nek diundang neh. Nggih, ngaten nggih. Pripun? Monggo masalah niku monggo kula nderek perkara rega kena dirembuk nggih. Mangke sak paket kalih niki nggih. Cocok nggih? Aja dupe pinter banjur do. Aja dupe pinter banjur do. Pinter yen ora bener besok bakal pinter yen ora bener besok bakal sholawat sholih. Mendel sing jawab bapak. Khusus bapak sing wedok mendel sik. Oke, Pak? Sing banter niki penutup. Aja dupe ayu banjur do. Bojomu sing endi, Dik? Rumakno wedok-wedok kuwi. Tuwekane menyek ae ra. Ngono mbok ya wis ngrumangsani nek wis duwe putu ora mur bengesan ae. Lah hidup jentar-jentarke. Kula niku nyawang wong wedok niku nggumun lho, Dik. Sing dijentarke niku hidupe sing mangap niku cangkeme ya. Halo. Oh nek sing banter nggih Pak nggih. Aja dupe ayu banjur do. Ayu yen rame tuhu besok bakal di elinga tuamu yen kempong berat wis ora sholawat sholih. Sholli wa sallim daiman ala hamada wal ali wal ashab bima qad wahada wal ali wal ashab bima qad wahada. Ibu-ibu sing banter nggih. Bapak-bapak mendel. Los. Oke, sakniki kula bola kula. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Ayo semangat. Kabeh ndudunge rene. Oke?
Bapak-bapak ra kena meri. Iki ganti wedok genti. Oke, siap, Bu? Aja dupe gagah njur kakean. Ngono wong lanang-lanang kuwi. Tuwekane pengen rabine ae. Ngono ki ya mbok mikir pengene rabine dina-dina mur mancing ae. Aja dupe gagah njur kakean. Gagah yen rang ibadah uripe ora. Gagah yen rang ibadah uripe ora. Sholawat sholli ngencengke seduluran kaya tangan. Wis apapun yang terjadi ana sing gatel tangan tetep mara, ana sing gudiken tangan sing mara. Ndak usah pilih-pilih, mbok kuwi wong melarat, wong sugih, wong pekok, semuanya saudara kita. Nganti ana sing ngudunen, sing tangan mesti mara. Betul? Betul. Sing aduh memang cangkem, tapi ora mungkin cangkem ngene kan ora mungkin. Masuk. Wala takun kal udunaini ning alam donya urip beberan agung aja kaya kuping loro ketoke cerak ning ra tau gatuk. Ungkur-ungkuran, encep-encepan, neson-nesonan, plerok-plerokan, padu-paduan, idon-idonan, nyek-nyekan. Sapa kuwi? Wong wedok apa wong lanang? Ora iso. Wis iki tetep kudu tak bela iki wong lanang iki. Hari ini Pak, awake dhewe kudu menang oke? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngapa kowe? Oh iki masalah harga diri iki. Ngapa? Tapi ngalahke wong wedok mboten saged tok Dede. Kula wanine ya ning kene iki tok. Neng omah mbok nganti mudar tok rawan ya. Kula wis tau ngedel pisane kon turu njaba lho, Dik. Wong wedok iki jan kranjingan tenan. Lah ya wong lanang ra ngopo-ngopo mulih nyambut gawe iso dinesoni to lho. Ya wong wedok-wedok kuwi. Nengane ngenengke terus turune nyedit ngene iki. Ra cerak-cerak. Rawor kowe ra patek. Tokore rasa numpang-numpang tokore sumuk. Halo, aja kaya kuping loro nggih. Ra tau gadho, omahe ketoke jejer, omahe ketoke sak adu arep tapi ra matuk. Nganti arep mangkat pengajian rene lho tekon anak induk menungso ngarepan ki metu apa durung? Niki dalan ngalor ngidul napa ngetan kulon? Ngetan kulon nggih mriko? Kilen mriko? Cobanen niki nek dienggo simpangan truk njikuki salon niku sedeng. Mang coba dienggo simpangan wong ra matuk. Wong jodan, aduh grandonge kok kulon. Wih, mak lampire kok etan. Kira-kira ditutuke rono napa nyimpang-nyimpang? Pikiran dhewe rasa ndak tak omongke. Soale wonge teko. Wonge ya kipas-kipas wonge. Sing terakhir Bapak Ibu nek kepengin desane niki sae, siji mau sedekah, loro ngencengke silaturahmi utawa sedulur, sing nomor 3 nyun ngapunten Bapak Ibu. Halo. Semuanya harus saling pengertian, memahami satu dengan yang lain. Nggih napa mboten? Coba dupeh dadi wong sugih terus semua kumpul. Pinter sarjana terus nyalah-nyalahke sing tuwa, jangan. Wis sarjana kaya ngopo titelmu nganti S4, S teh, S. Terus kowe
anu maido karo wong tuwa sing paribasan SDW ra lulus. Ingat sepandhe apapun wae kau sarjana, kowe kalah pengalaman karo wong tuwa sing ra pendidikan. Betul? Betul apa mboten? Kula termasuk kula nggih ngoten, saya di masyarakat walaupun kula ngeten iki nek teng mriki jamaah kula kathah ning omah kula nggih ya warga RT, wayahe rondo kula mboten mangkat. Lah wonten jadwal kok. Mboten tetap sesuai dengan porsinya. Harisan nggih harisan. Bojo kula niku malah bendara PKK. Gek wingi mundur. Nggih mergo ana wong utang. Nggih ora dibayar. Omonge wis ngleboni. Terus bojo kula wah tombok kok nganti sakmene ya wis tutup terus esuk sayonara. Lah wong kula niku kadang-kadang mesake lho, Dik. Gek bukune 5. Bukune ibu PKK 5. Arisan, utang-utangan duit. Kira mboten? Arisan gula. Ndok. Supermi. Kula niku nganti wis elek-elek mi, nek urusan ndok mbok wis rasah melu warisan. Wong ayah ki wis ndendok aku ngono. Lah kok jarene kurang gede? Gede ya ndok banyak aku ngono. Ini ayah cilik tapi kan kenyal aku. Nggih pun ngoten mawon nggih Bapak Ibu nggih. Artinya monggo dalam rangka kita ini sedekah bumi Bapak Ibu 3 perkara nggih. Ayo lumrah urip ning masyarakat, seneng sedekah wong saking lumrah iki bumi wis disedekahi. Nggih napa mboten? Sing nomor loro ya nyuwun ngapunten kerukuannya dijaga. Kaya tangan loro niki kompak, aja kaya kuping loro ketoke cerak ning ra tau akur, ungkur-ungkuran, ketoke cerak tapi adoh. Ini kan zaman sekarang, Bu. Karena mainannya media sosial. Tonggo cerak malah ramu. Dan nek kanca adoh lewat media sosial, dia katakan, "Ini bestiku, ini tempen akrabku." Kuwi ra tau petuk, ning karo bendina petuk ra kenal iki lak wong geset niki. Kok tanganku dadi ngene to, Ki? Nggih, terima kasih Bapak Ibu, ada tutur kata saya yang kurang benar sudah 1 jam lebih nggih Bapak Ibu nggih. Pripun? Dereng maghrib. Lah piye garek panitiane kuwi piye? Wani apa ora? Mau tiwas tak tekake maghrib tibake danane ra nyandek. Wah. Los nggih. Wah malah los iki berat iki. Nggih mengke sanes wekdal diwelajengaken nggih Bapak Ibu nggih. Ning mari menika mengke kula lajeng keng Semarang Bapak Ibu nggih. Ngapunten niki kula nembe laris-larise niki. Aku lagi nonton bener kene kaget kok Ustadz terkenal di YouTube iki sapa. Oh iya ya. Nggih, terima kasih semuanya Bapak Ibu. Ada kekurangannya saya mohon maaf. Ngaten nggih Bu nggih. Oh niki dek nggih dereng salat nyasar nggih. Wis dong apa iki? Donga nggih. Nggih, dongane ngangge basa Jawa mawon mungkin ndak kleru nek basa Arab. Kita niatkan dulu karena Allah Subhanahu wa taala ala hadhihi niyah wa niyatin sholihah wa ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.